ayun dadi gayengke Candra Pesona campur sarine emas tulus pimpinane dek bukel MC ne munggah-munggah aneng pucuk gunung duwur-duwur piyangan munggah-munggah aneng pucuk gunung duwur-duwur piyangan sing tak tresnani rina wengi tak impi-impi aku ora bisa lali Mas Narno iki pinter. Golek gandengane lho sing jek kuliah. Nuwun. Lah iya cicilane jek akeh kok. Ngerti sing ragate gedhe. Monggo mang teruske. Teruske muga-muga samawa. Amin. Amin samawa akeh ngono. Biasa Mas, jogete biasa aja manas-manas iki ngene iki. Suwe-suwe kok aku emosi. Ngopo sih? Rambutiku. Hey!
Haji Agus. Ayo. Oh, langsung lunas. Ning apa Mbak Nur. Iya, spesial masih buat Mbak Purnama ki nanti. Mas Narno. Matur sembahnuwun. Oke, siap. Niki dipun lajengaken jam 12 spesial kagem para besan, nggih to? Siap. Nggih, bablas ke jam 12 to, spesial untuk keluarga besar besan monggo maju. Ning apa? Ning apa sih? Akeh jasi. Thank you.
ada semut burung rondo aja Sumpah-sumpah.
kagem Astri, Pak Haji Agus, Mas Bejo monggo kepareng nyawiji.
jangan ada yang duduk. Sembuyu camping, camping.
Hey!
samping tindak lan payungan sopo kae sajake nate tepungan ayo Pak De atiku dadi Ah!
Pak D? Kloter berikutnya Dena Kenakalan. Sembah matur suwun niki kula nyuwun pamit.